Bismillahirrahmanirrahim. Ijtihaduka utawi nemen-nemeni sira fima ing dalem perkara duminah kang wis den tanggung opoma lakah kadwe sira den tanggung lakah kadwe sira watak siruka lan utawi sembrono sira teko peko sira fima ing dalem perkara tuliba kang den tuntut opoma den tuntut mika saking sira iku dalilun dadi dalil ala intimasil basirati ngatasi kebusee peningal ati mika saking sira te anu ijtihaduka fima dumina wong iku lek temenanan nemen-nemeni golei perkara sing wis ditanggung sedangkan wetak siruka sementara perkara sing dituntut iku sembrono lek nang perkara sing wis ditanggung iku temenanan sementara lek nang perkara sing diwajibno sing dituntut iku sembrono ya wong lek ngono iku nandakno dalilun nandakno lek atine iku gak ketok dadi intimasi basiro atine iku peteng iku tandane wong ku lek atine peteng ngono iku dadi lek nang perkara sing wis ditanggung karo Gusti Allah iku temenanan goleki dar perkara iku wis pasti ditanggung tanggungane Gusti Allah sementara nang perkara sing diwajibno nang awake sing dituntut teko awake iku sembrono enteng nah iku berarti wong lek ngono iku nandakno lek atine iku peteng asyai'u utawi suwiji-wiji al-madmunu kang den tanggung lil abdi kadwe kaula huwa yosek al-madmun iku rizquhu rizkini abdun al-ladhiyo rizkun ya sulukan hasil lahu kadwe abdun bihi kelawan rizkun jalan al-ladhi apa sing hasil kawamu wujudihi ceceke wujude abdun fi dunyahu ing dalem dunyane abdun maksudnya sesuatu sing wis ditanggung iku karo Gusti Allah iku rezekine manungsa rezekine manungsa iku wis tanggungane Gusti Allah wa makna kaunihi utawi maknani anani syai' al-matmun wa makna kaunihi utawi maknani anani syai' iku matmunan den tanggung iku annallaha satemene Gusti Allah Ta'ala kang maha luhur Allah iku takafala nanggung sapa Allah bidalika kelawan mengkono-mengkono syai' wa farogo lan ngosong no sapa Allah al ibadah ing pira-pira kaula anhu saking delik walam yatlub lan ora nuntut sapa Allah minhum saking ibad al ijtihad ora nuntut ing nemen-nemeni fisa'i ing dalem tumandang fihi ing dalem delik maksudnya sesuatu sing wis dadi tanggungane Gusti Allah iku rezekine manungsa iku tanggungane Gusti Allah
artine iku tanggungane Gusti Allah, iku Gusti Allah wis nanggung rezekine kawula, rezekine menungsa iku wis nanggung. Gak nuntut farogu al ibad anhu. Gusti Allah gak nuntut kawula iku, menungsa iku nang masalah rezeki. Kudu duwe rezeki, kudu golek rezeki, iku gak dituntut yo. Walam yatlub minhum al ijtihad. Gusti Allah yo gak tahu nuntut, gak nuntut nang menungsa iku harus ijtihad iku, harus temenanan fisai fihi, temenanan bidang golek rezeki. Gak dituntut karo Gusti Allah. Walal ihtimam lan ora mentingno lahu maring deli. Gusti Allah yo gak dawuhno golek rezekiku penting. Wasyai'u utawi kang utai suwiji-wiji al-matlubu kang den tuntut kang den wajib nominal abdi saking kaula huwa yo al-matsyai' iku al-amalu amal. Sing dituntut karo Gusti Allah, sing diwajibno karo Gusti Allah nang menungsa iku kan amal. Alladzi yo amal ya tawassalu kang dadi tumeka bihi kelawan alladzi kelawan amal atau alladzi tumeka ila sa'adatil akhirati maring selamat akhirate, maring bejo akhirate. Nah, sing dituntut Gusti Allah iku uang tu kudu ngamal, ngamal api sing iso dadekno manungsa niku selamat no akhirat. Wal qurbu lan cedhek minallahi saking Gusti Allah. Dituntut manungsa iku kudu ngamal cedhek nang Gusti Allah. Ku sing dituntut min ibadatin saking piro-piro ibadah wa ta'atin lan piro-piro ta'at gitu. Ibadah, ta'at, ini kan karo Gusti Allah itu dituntut, diwajib no. Wa makna kaunihi utawi maknani anani syek syek al-matlub iku matluban dan tuntut iku anahu sak temeni abdun iku mau iku sa'anahu sa'temni syek iku maungkulun den pasrahno opo sya'ila iktisabil abdih maring kasape maring tumandangi kaulo lahu maring syek wajitihadihi lan nemen-nemeni abdun fihi indalam syek wamuro ati syurutihi lan ngerakso piro-piro syarate syek wasbabihi dan piro-piro sebab esek wa ukotihi dan piro-piro waktu esek biada kelawan iki iktisab nah, arti ini bahwa amal ibadah iku karo Gusti Allah dituntut diwajibno. Ana kaunih matruban. Iku menungso iku amal ibadah iku yen dipasrah nang menungso karo Gusti Allah. Masalah amal ibadah kudu golek amal ibadah. Ya apa amal ibadah kudu digoleki. Ijtihad temenanan ngamal ibadah iku yo dipasrahno nang menungso karo Gusti Allah diwajibno nang menungso terus wa moro ati syurutihi njogo syarat-syarate ngrekso syarat-syarate ibadah amal ibadah itu kan kudu wasbabihi sebab-sebabe waqtihi waktu-waktu ini kan wis ditentokno karo Gusti Allah. Bihadha kelawan iki jarot lumaku apa sunnatullahi sunnai Gusti Allah taala kang maha nur Allah fi ibadihi
ing dalem pira-pira kaulane Gusti Allah. Iku wis jadi sunnatullah. Kok Gusti Allah nang kaula iki jan iku wajibno nuntut menungsa iki kudu ngamal, ngamal ibadah. Cek akhirate cek selamat cedek nang Gusti Allah. Kala dawuh sapa Allah Gusti Allah Azza wa Jalla. Fil makna ing dalem makna al-awwali kang awal, ana awal berarti masalah rezeki gak dituntut karo Gusti Allah, golek rezeki gak dituntut karo Gusti Allah, gak diwajibno. Alladzi ya rezeki do mana kang nanggung sapa Allah hu ing alladzi lil abdi kadhe kaula. Dalile apa? Rizki ku gak dituntut karo Gusti Allah, golek rizki ku gak dituntut karo Gusti Allah, gak diwajibna karo Gusti Allah. Gusti Allah iku wa ka ayyim min dabbatin la tahmilu rizquha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Wa ka ayyim min dabbatin wa ka ayyin min dabbatin lan dindi saking dabbah hewan la tahmilu kang orang gowo apa debe ris kohe ing rizkine debe Allahu ta'ala Gusti Allah ku ya rezuku kang nanggung rezekine sapa Allahu ing debe. Ini contohnya kewan, kewan itu juga tahu golek rezeki tapi rezekine wis ditanggung ke Gusti, karo Gusti Allah pasti ono wisan sing kebutuhane hewan itu, hewan-hewan no, alas itu, hewan-hewan liar itu, itu kan bentino pasti duwe rezeki. Senajan hewan itu gak golek rezeki, pasti ono rezekinya, karena harus ditanggung karo Gusti Allah. Nah, itu kewan liar lagi koyok ngono, apa mana nang menungso. Wa qala lan tahusapa Allah Gusti Allah taala kang maha luhur Allah fil makna ing dalem makna asani kang kaping pindho. Asani berarti maksude amal ibadah sing diwajibno karo Gusti Allah, sing dituntut karo Gusti Allah. Alladzi ya makna asani ya telubu kang nuntut sapa Allahu ing alladzi minhu saking abdun an wa an laisa lil insan illa masa'a wa an lan sak temne kelakuan laisa ora ono iku lil insan kadhe menungso illa ma kecuali perkara sa'a kang ngamal ibadah sapa insan. Menungso iku tergantung amal ibadah e bejo enggak e selamat enggak e cedek enggak e karo Gusti Allah. Wekot ru ya lan teman-teman den riwayat no fi ba'dil asar ing dalam sebagian ni asar asar dawe itu kan ono jenenge dawe Gusti Allah po Quran. Terus lek dawe Kanjeng Nabi jenenge hadis. Nah, asar le asar iki dawe poro wali poro sahabat selain Kanjeng Nabi, selain Nabi lah. Iki jenenge asar. Apa sing dirawai ding sing diriwayat manallah sak temne Gusti Allah taala kang maha luhur Allah iku yaqulu dawu sapa Gusti Allah dawe abdi atini fima amartuka abdi he kaula ingsun dawuh Gusti Allah ati manuto sironi ing ingsun fima ing dalam perkara amar tukang merintah sapa ingsun ka ing sira wala tu'alim lan ojo meruhno sironi ing ingsun bima klan perkara yuslihu kang bagus nopo maka ing sira
wa dzukira lan den tutur fil khabari dalam siji ni hadis an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene apa sing diriwayatno annahu sak temene Kanjeng Nabi kula dawuh sapa Kanjeng Nabi ma balu aqwamin yusyrifuna atau yusyarifuna ma utawi apa iku balu aqwamin tingkai piro-piro kaum yusyrifuna kang mulyakno sapa aqwam almutrofina ing piro-piro wong kang penak-penak wayastahfuna lan ngremehno sapa aqwam bil abidina kelawan piro-piro wong kang nyembah wayak maluna lan ngamal ta ngelakoni sapa aqwam bil Qur'ani kelawan Qur'an ma ing perkara wa faqo kang nyocok ya pomar ahwa ahum ing piro-piro hawa nafsuni aqwam wa ma lan perkara hola fakang nulayani apa ma ahwa ahum nulayani ing piro-piro hawa nafsuni aqwam taroku moko ninggal sopo aqwam hu ing ema fa inda dalika moko ing dalem nalikani mengkono yak malu nabil bil Qur'an mawa fako yu'minuna podo iman sopo aqwam bibadil kitab kelawan sebagian kitab oyek furuna lan podo ngafiri sopo aqwam bibadin kelawan sebagian kang liyo yas'auna podo tumandang sopo aqwam fima ing dalem perkoro didroku kang den temu poma bigoi risa'in kelawan tanpa tumandang minal kodri sangking panguasan Gusti Allah sangking kudrat al magduri kang den pestekno wali ajli wal ajal al magduri kang den pestekno wal ajri lan ajal al maktubi kang den pestekno warizkilan rizki al maksumi kang den bagi walayas aunalan ora tumandang sapa aqwam fima ing dalam perkara la yudriku kang ora nemu poma ora walayudraku kang ora iso den temu poma illa bisa iklawan kecuali kelawan tumandang minal jazai saking balasan Gusti Allah al maghfuri kang den sampurna no wasai lan tumandang al masykuri wasai lan tumandang al masykuri kang den syukuri wa tijaro tilan dagang alati perdagangan alati la iyo tijaro la taburo kang ora rugi.